niki anu campur sari. Lah kok sore men nek campur apa ae Komodo? Ya campur telek, campur ndut. Campur sari. Ya campur sari wis diomongi campur sari. Niki wau wonten acara wonten poluan niki wau. Mat golek apa ndok ning kono? Ya ning kono ya sosialisasi to, Mas. Delok apa? Ana apa nih But? Enek karete. Kurang ajar. Apa? Mundas nggo dolanan iso. Lah aku apik ana aku dengenan ngingu sawo ning kono wis mateng purung aku. Ya ora sawo tok telek barang mbok kek kene winginane. Aja nesut to. Iki ning ngaglek lho, Nduk. Ngaglek. Awakmu wis ping pira lho iki? Lho piye to? Bola bali. Bola bali tak kandhani. Ya wis ya. Aku wis bola bali ning kene. Aku jantan. Mbah Lurah. Mbah Lurah sapa? Mbah Lurah Agus. Apal sampean. Apal no. Wonge sing piye bedeteke? Wong iki dhuwur. Gedhi. Gedhi suruhan. Kosok gedhi. Ciklik. Suwe-suwe gedhe, Mas.